sing dalakan barocek ya batal saking kandang iya asik sor ya hai apa ya oh mabra ayo esot iya pendulan asik asik tarik kang Riki Kasam kayak gue pokoknya dikeolak kang iya Assalamualaikum ramah kirim salam para priyantun ampun kelampun katun priksane kesenian modho utama tungkil kelang dening punging alang-alang mung sawiji sing adate tul matur tul ki ana corongane iki matur jajal pendul ora mentul wis kaya pendul iki iyalah ayo jajal ki diwehi mik Mas Kasno kon ngomong kayak pendule
nyambut gawe sing kepenak nang kene ya. Iya ki anu ditanggap lan ditonton para piyayi ki penontone bae praktis banget jan. Lungguh. Jogetan sing marahe sabar kutril ayo mas pada kutril watu cilik jenenge krikil lole lole lo
pira lho ya. Jan gayeng temen teneng lah. Ebeke Ratman jan kena ditangkap ke ngereke. Dasare pada penabuhe rosa-rosa ya. Iya. Aduh ditakoni Pak Krayati. Takoni jaluk apa? Iya. Oh Gunung Sari iya. Mampir Mas Kuda Nuwun. Mati ayu. Kosar kasir. Aduh, Jan. Gayeng banget ya. Para Sutrisna Budaya kakung Sumana Putri menika wau nambah kemawon selingan ya baronce nggih. Pentulan sawetawis sampun purna nggih. Es. Reci kumrici, bisa wisaka, sedela maling, bapak wisaka nyong kaget. Aduh, rika betan apa, bongkong pedak kowe sen apa. Dua lolo, dua lolo, dua lolo. Iya. Riner, belendong kentenan. Iya. Iya.
Ya. Sor. Aduh.